Mr. Gopal Singh, MNC Ratu Kendang bikin goyang. Ora modal janji. Streaming macet. Wes, aku karo kowe mlaku bebarengan. Yawici neng tresno bakal kelingan. Opo kui arti perjuangan. Nyatani saiki kowe malang jalur barang. Metu tresno ku apa wis ora sayang. Opo iki akhir perjuangan. Senajan lorone ati wis kepati akhirnya. Orang itu. Oh iya. Orang itu.